Cak, nyantai nih. Urip kok dikei repot. Kowe sing rada kalem lek. Gue nih, Kok ngendi kowe iki? lah wong niliki sawah. Kulon ngono kae mah. Oh alah. Peh, kok dilereni to, Cak, cak rokok. Eman kesehatanmu. Wong ora rokok ya akeh sing lara ae. Iya, Cak, cocok kuwi jane. Ngono wis dina entek pira, Cak? Sampean. Ya ora mesti. Kadang sedina rong adah, nek kadang mumet ya telung adah. Wis bungkus ngene iki pira regane? Iya, murah iki. Nek karo nangis malah diwehne karo bakule. Ket kapan sampean mulai rokok ngono, Cak? Jancuk iki takon-takon karo wartawan ae le. Eno, Cak, yo tak wae rumus. Nih. Sampean entek rokok iki rong bungkus dina. Gitu. Ping 10.000 wis pira? Wis 20.000. Nah, nek sesasi berarti wis pira kuwi? 30 berarti 20 nganti 30 wis 3.000. Terus nek setahun wis 300 berarti meh 7.200.000. Wis kena gitu ku motor, Cak. Piye jale ngono kuwi ayo. Ngono to. Saiki aku ganti wae kowe rumus. Monggo. Jajal ganti aku takok. Kowe rokok apa ora? Ora, Cak. Lah terus motormu ndi? Wong kowe ra rokok ya ora duwe motor dan. Oke, iya.